Masih gak diundang teko ae. Ya ora ngono, Cak. Ora ngono. Aku kaget rek Ya ora oleh. Aku apa tak rungokno cangkemmu ngomong apa enak. Ya kegok rek kegok ngono. Lah jane ya jarene wong belajar iki ra enek eleke. Ya gak ono. Lho Lah kene iya. kok sing tanggung jawab sapa aku iki? Tanggung jawab yo. Lah. Adol aku. Lah jenengan mau. Iki kok belum pare rek. Iki wayahe bengi iki awake dhewe nak ning kono gak bisa. Akhire cak tawar iki sing mayang ning kono iya Cak. Mayang ya. Mari ndagel iki. Oh dagel. Gendeng apa? Ndagel. Lho, gendeng apa dagel dalang no? Lho. Dalang, Pak De. Kalau duwe, Pak De. Matamu kono.